Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du, faqala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi amin. Monggo sareng dipun waos niki wonten sholawat sak terusipun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al sholawatika wa rahmataka wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatimin nabiyyin abdika wa rasulika imamil khairi wa qaidil khair wa rasulir rahmah. Allahumma ba'ashul maqamal mahmud alladhi yaghbituhu bihil awwalun wal akhirun. Allahumma duh Gusti Allah ij'al mugi ndadosaken panjenengan. Allahumma duh Gusti Allah ij'al mugi ndadosaken panjenengan sholawatika ing pira-pira rahmat takzim panjenengan wa rahmataka lan rahmat panjenengan wa barakatika lan pira-pira berkah panjenengan katur ala sayyidil mursalin ala sayyidil mursalina ing atase gustine pira-pira utusan wa imamil muttaqina lan imame pira-pira wong kang takwa wa khatimin nabiyina lan kang mungkasi para nabi kabeh abdika kang dadi kawula panjenengan wa rasulika lan utusan panjenengan imamil khairi kang dadi imame kebagusan wa qaidil khairi lan kang nuntun kebagusan wa rasulir rahmati lan utusan krana dadi rahmat. Niku sedaya sifatipun Kanjeng Nabi. Allahumma duh Gusti Allah ib'ashu mugi ngutus panjenengan ing Kanjeng Nabi, mugi paring panjenengan ing Kanjeng Nabi nggih saged al maqama ing derajat al mahmuda kang den puji allazi kang yaghbituhu kang kepengin ing kaya Kanjeng Nabi, yaghbituhu kang kepengin ing kaya Kanjeng Nabi. Baleni malih bihi kelawan allazi yaghbituhu kang kepengin ing kaya Kanjeng Nabi, bihi kelawan allazi sapa sing kepengin sapa al awaluna pira-pira wong kang awal kabeh wal akhiruna lan pira-pira wong kang akhir kabeh keranten saking bagusi Kanjeng Nabi, saking sainipun Kanjeng Nabi lahir batinipun. Kala dawuh sapa al-Imamu Asy-Sya'rani, pun sakniki dipun jelasaken keutamaane lan sejarahipun sholawat menika. Kala dawuh al-Imam Asy-Sya'rani kana ana sapa Abdullah bin Mas'ud, sahabat Abdullah bin Mas'ud. Iku yaqulu dawuh sapa Abdullah bin Mas'ud, idza shallaitum ing dalem nalikane maca sholawat sira kabeh ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ing atase Kanjeng Rasul
maka kalau kamu semua membaca sholawat fa ahsinu mongko bagusono sapa sira kabeh as-sholata ing maca sholawat. Nek sliramu maca sholawat maka ahsinu bagusono. Lekmu maca sholawat iki bagusono, perindah bacaan sholawatmu alaihi dateng Kanjeng Nabi. La'alla zalika menawa-menawa mengkono-mengkono sholawat, la'alla zalika menawa-menawa mengkono-mengkono sholawat yang dibaca dengan lafaz sing indah, dengan syigat sholawat yang indah, iku yu'radu den aturaken, iku yu'radu den aturaken, den pentokaken tegesipun dipun aturaken alaihi datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu kalau kalian semuanya membaca sholawat bagusono lafate, bagusono perindahlah sholawatnya. Kulu ngucapo sira kabeh, kulu ngucapo sira kabeh wa zakaro lan nutur sapa Ibnu Mas'ud hadhihi sholata ing iki bacaan sholawat yang tadi sudah kita baca bersama-sama niku. Maka dari itu kalau kamu ingin membaca sholawat ya bacalah sholawat sing nembe kita waca tadi, sholawat ingkang indah, sholawat lafate ingkang sae ingkang indah niku. Wa asnadaha lan nyandaraken ing hadhihi sholawat sapa Sayyidil Arif, sapa Sayyidi Gusti kita Al Arifu kang ahli makrifat billahi kelawan Gusti Allah. Sinten niku As-Sayyidu Mustafa Al-Kubro, rupane Sayyid Mustafa Al-Kubro fi syarhihi ing dalem syarahe Sayyid Mustafa Al-Kubro alal qasidatil munfarijati ing atase kitab qasidah munfarijah sing teng mriku kathah sanget sholawat-sholawat ingkang dipun tulis dengan lafaz sigot ingkang indah-indah. Lil Imamil Ghazali, kedue Imam Ghazali ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La ila Abdillah ibni Mas'ud, ora maring Abdillah bin Mas'ud. Wa hadhihi utawi iki ibarat, wahadhi utawi iki ibarat iku ibaratuhu ibarate Sayyid Al-Arif Billah Sayyid Mustafa Al-Bakri. Iku ibaratuhu ibarate Al-Arif Billah Sayyid Mustafa Al-Bakri. Qad waroda kang teman-teman tumeka fi fadlis sholati ing dalem keutamaane maca sholawat wa taslimi lan salam ala imamil muttaqin ing atase Kanjeng Nabi kang dadi imame pira-pira wong kang takwa, wa ilmil yaqin lan dadi ilmune, lan dadi pemimpin lan dadi ilmune keyakinan, wa ilmil yaqini lan dadi ilmune keyakinan. Tegesipun nggih keranten Kanjeng Nabi menika kita kaparingan ilmu ingkang yakin, ilmul yakin niku nggih krana Kanjeng Nabi. Jadi saged dados tiyang takwa, saged dados tiyang ingkang kaparingan keyakinan ingkang kiat. Niku nggih keranten ilmunipun Kanjeng Nabi, keranten Kanjeng Nabi, jasanipun Kanjeng Nabi. Jadi walhasil menawi dipun sebataken kalian Al-Arif Billah Sayyid Mustafa Al-Bakri bahwa sholawat ini disandarkan kepada Al-Imam Al-Ghazali, bahwa Al-Imam Al-Ghazali dawuh sholawat menika dipun sandaraken langsung ingkang dawuh nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mboten ingkang dawuh menika Abdullah bin Mas'ud, langsung sing dawuh Kanjeng Nabi. Dawuh ngajeng kala wau lho, barang siapa
yang membaca sholawat, maka ahsinu as-sholah, maka bagusono sholawatmu, maka bagusono model bentuk lafate sholawat iku lho, dengan kata-kata yang indah, ngelem Gusti Allah, ngelem Rasulullah, memuji dateng Kanjeng Nabi sing sak pol-pole. Dalam arti muji dateng Kanjeng Nabi sak pol-pole, mboten sampai nyembah tenggene Kanjeng Nabi. Rono tetep dipun yakini bahwa Kanjeng Nabi niku wau abdika wa rasulika, kaulane Gusti Allah lan utusane Gusti Allah. Jadi muji Kanjeng Nabi sak pol-pole bukan berarti nyembah nggih, bukan berarti nyembah tenggene Kanjeng Nabi. Niku namung nggih muji takzim. Lah nggih to, kita saged kados ngaten menika pancen nggih krana Kanjeng Nabi, krana jasane Kanjeng Nabi. Jadi dawuh napa jenenge dawuh idza shallaitum alayya fa ahsinu. Lah niku langsung disandarke tengene Kanjeng Nabi, langsung idza shallaitum alayya fa ahsinu as-shalah. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Wa ilmil yakin sayyidil mursalin, kang dadi gustine pira-pira utusan. Wa qaidil hurri, lan kang nuntun wa qaidil hurri, wa qaidil hurri lan kang nuntun pira-pira wong enom, ngoten. Wa qaidil hurri lan nuntun, lan kang nuntun wong enom, ngoten niku lho. Wa qaidil hurri lan kang nuntun wong-wong enom, pira-pira wong enom, al muhajjalina, pira-pira kang masyhur, al muhajjalina, pira-pira kang masyhur. Minal ahadisi, iku setengah saking pira-pira hadis. Minal ahadisi, iku setengah saking pira-pira hadis, ma utawi barang, ma utawi dawuh, ma utawi hadis saged yanufu kang muncul apa ma alat tis'ina ing atase 90 napa jenenge dawuh minha iku setengah saking al ahadis. Idza shallaitum alayya fa ahsinu as-sholata. Idza shallaitum, ing dalem nalikane maca sholawat sapa sira kabeh alayya ing atase ingsun. Menawi ngajeng kala wau kan idza shallaitum, nggih, menawi kala wau ngajeng nggih, karena Abdullah bin Mas'ud yaqulu, sing wali ini kau lho, karena Abdullah bin Mas'ud yaqulu idza shallaitum ala Rasulillah fa ahsinu as-shalah alaihi. Ha, lek mriki sing teng mriki mboten disandarne tengene Kanjeng Nabi, idza shallaitum alayya fa ahsinu as-sholata. Langsung ngoten. Idza shallaitum, ing dalem nalikane maca sholawat sira kabeh alayya ing atase ingsun. Idza shallaitum alayya fa ahsinu, mongko bagusana sapa sira kabeh as-sholata ing sholawat. Fa innakum, mongko temen setuhune sira kabeh iku la tadruna, ora padha weruh sira kabeh, la alla zalika, menawa mengkono-mengkono sholawat iku yuk rodu den aturaken apa sholawat alayya ing atase ingsun. Mila kulu padha ngucap sira kabeh, Kanjeng Nabi niki sing dawuh, kulu padha ngucap sira kabeh, Allahumma ja'al sholawatika wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatimin nabiyyin abdika wa rasulika imamil khairi wa qaidil khairi wa imamir rahmah. Allahumma ba'ashu al-maqama al-mahmudah alladhi yaghbituhu fihi
alladzi yuhbituhu fihi al-awwalun wal akhirun. Alladzi yuhbituhu fihi al-awwalun wal akhirun intaha. Niki langsung dipun dawuhaken kalih Kanjeng Nabi. Menawi keterangan awal tadi sing dawuh Ibnu Mas'ud. Nah, tapi menawi napa Sayyid Al-Arif Billah Sayyid Mustafa Al-Bakri dawuhaken bahwa ini seperti apa yang diterangkan oleh Imam Ghazali, bahwasanya dawuh niku langsung disandarkan dateng Kanjeng Nabi. La ila Abdillah ibni Mas'ud, mboten dateng Abdullah bin Mas'ud. Walhasil monggo niki tetep sami sholawat menika sae sanget. Intinipun menawi kita menika maca sholawat, maka perbaikilah sholawat niku. Jadi lafate ingkang indah, lafate ingkang memuji dhateng Kanjeng Nabi ingkang sak pol-pole kados ngaten menika. Ndonga nyuwun dhateng Gusti Allah, memuji dhateng Gusti Allah rumiyin sak pol-pole, kemudian terus napa ngaturaken sholawat salam dhateng Kanjeng Nabi, terus nyebutaken sifat-sifat kemuliaane Kanjeng Nabi. Kados niki Allahumma ja'al sholawatika wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin khatamin nabiyyin abdika rasulika sak teruse. Fadzohiru utawi kang pertelo iku anna ibna Mas'udin radhiyallahu anhu, teman setuhune Abdullah ibnu Mas'ud, huwa hiyo Abdullah bin Mas'ud iku alladzi kang rawa kang riwayataken sapa alladzi, kejelasannya bahwasanya Abdullah bin Mas'ud niku yang meriwayatkan dari Kanjeng Nabi. Sing dawuh Kanjeng Nabi niku lek kon napa jenenge ahsinu as-shalah, nek diperintahkan bagusi maca selawat niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Lah sing riwayatke Ibnu Mas'ud ngoten, rawa ngriwayataken sapa Ibnu Mas'ud hadhihi sholata ngoten, huwa ya Ibnu Mas'ud iku alladzi kang rawa kang riwayataken sapa Ibnu Mas'ud hadhihi sholata ing iki salat anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Kanjeng Nabi, fanusibat mongko den bangsaaken apa hadhihi sholawat iki sholawat sing nembe dipun waos sareng niku Allahumma ja'al sholawatika wa barakatika ala sayyidil mursalin sak teruse dipun bangsaaken dipun nisbataken ilaihi datang Kanjeng Nabi titik. Ada sholawat lagi niki, monggo dipun waca saderengipun dijelasaken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin hatta la yabqa minas sholati syai'un warham Muhammadan wa ala Muhammadin hatta la yabqa minar rahmati syai'un wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin hatta la yabqa minal barakati syai'un wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin hatta la yabqa minas salami syai'un. Maknanipun Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad hatta la yabqa, saengga ora tetep minas sholati saking sholawat apa syai'un suwiji-wiji. Bayah kaya ngeten iki. Maknane Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kan pun maklum. Maksude ndongake maca ndongakne rahmat takzim kaaturaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad lan keluargane Kanjeng Nabi Muhammad hatta la yabqa minas sholati syai'un, sehingga ngantos-ngantos pun boten enten malih saking sholawat menika. Jadi sak pol-pole to. Jadi sholawat niki kaaturaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad lan keluargane Kanjeng Nabi Muhammad, sehingga kados-kados sholawat niku pun boten enten malih, mergo saking kuwabehipun sholawat diparingne tengene Kanjeng Nabi. Lho sampai ngoten niku hatta la yabqa minas sholati syai'un.
pun kula ngaturaken sholawat salam dhateng Kanjeng Nabi lan keluarga sak katok-katoke Gusti, sak pol-pole Gusti sampai digambaraken kaya-kaya entek ya kan. Tapi jelas mboten saged entek. Ini niku menunjukkan apa jenenge keindahanipun sholawat niku. Hatta la yabqa minas sholati syai'un warham lan mugi melasi panjenengan Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad wa ala Muhammadin lan keluargane Nabi Muhammad hatta la yabqa sehingga ora tetep minar rahmati saking rahmat apa syai'un suwiji-wiji padha kalih nginggil niku wau. Pun Gusti pokoke jenengan paringi kawelasan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sak katok-katoke sak pol-pole. Pokoke kabeh niki sakentene rahmat jenengan aturke tenggene Kanjeng Nabi Muhammad lan keluargane Kanjeng Nabi. Wabarik podo teksnya sama, cuman bedanya ini wabarik ini wabarik lan mugi paring berkah Tuhan ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin hatta la yabqa sehingga ora tetep minal barokati saking berkah apa syai'un suwiji-wiji. Sampai kabeh keberkahan sampai pol-pole keberkahan itu panjenengan aturaken dhateng Kanjeng Nabi Gusti. Lah niku kanten. Wah terusipun wasallim lan mugi paring salam Tuhan ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin hatta la yabqa minas salam hatta la yabqa sehingga ora tetep minas salami saking salam apa syai'un suwiji-wiji. Ngaturaken salam dhateng Kanjeng Nabi Gusti Allah nggih kados mekaten hatta la yabqa syai'un minas salam hatta la yabqa minas salami syai'un. Pun pokoke salam sedayanipun mawon iki panjenengan aturaken dhateng Kanjeng Nabi. Titik. Kala wis saiki kejelasane niki sholawat sing nembe diwaca niku kejelasane kados ngaten. Kala dawuh sapa Al-Fasi Imam Al-Fasi zakara nutur hadhihi sholata ing iki sholawat sapa Jabrun Imam Jabr an Ibni Umar radhiyallahu anhuma marfu'atan hale marfu'ah hadis marfu'ah wa zakara lan nutur laha kedue hadhihi sholah fadlan ing keutamaan wa dzakara lan nutur sapa sinten niki lho Ibnu Umar radhiyallahu anhuma laha kedue hadhihi sholah yang barusan dibaca tadi fadlan ing keutamaan aziman kang agung. Jadi bacaan sholawat yang barusan dibaca niku adalah nggadahi napa keutamaan lan keagungan wa mangkobatan lan napa jenenge pakerti wa mangkobatan lan pakerti wa qaat kang tumiba li rajulin kedue wong lanang kolaha kang ngucap sapa rajul ing hadhihi sholawat kolaha kang ngucap sapa rajul ing hadhihi sholawat fi hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalem ngarsane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi barang siapa yang membaca sholawat niku wau sing indah niku sing teks sholawate Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad hatta la yabqa minas sholati syai'un warham sak terus niku sinten tiyang sing maca niku maka dia akan mendapatkan keutamaan yang agung, mendapatkan derajat yang agung, mendapatkan pakerti ingkang agung, mendapatkan kemuliaan ingkang agung. Kanggenipun tiyang sing maca sholawat niku katur dhateng Kanjeng Nabi. Pun titik. Ada sholawat lagi pewanjang diwaca bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al fadhila sholawatika wa nawamiya barakatika wa syara'ifa zakawatika wa ra'fataka wa rahmataka wa tahiyyataka ala Muhammadin sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatimin nabiyyin wa rasuli rabbil alamin qaidil khairi wa fatihil birri wa nabiyyir rahmah wa sayyidil ummah
Allahumma ba'ashu maqaman mahmuda tuzlifu bihi kurbahu wa tuqirru bihi ainahu yaghbituhu al-awwalun wal akhirun Allahumma a'tihil fadla wal fadilah wasyarafa wal wasilah wad darajatar rafi'ah wal manzilatas samikhah al munifah Allahumma a'ti sayyidana Allahumma a'ti sayyidana Allahumma a'ti sayyidana Muhammadan terus rasulahu ngono ya rasulahu wa ballighu ma'mulahu waj'alhu awwala syafi'in wa awwalu musyaffa'in Allahumma azim burhanahu wa saqil mizanahu wa ablij hujjatahu warfa' fi a'lal muqarrabin darajatahu Allahumma hsyurna fi zumratihi waj'alna min ahli syafa'atihi wa ahyina ala sunnatihi wa tawaffana ala millatihi wa auridna khudu'u haudohu ngaten wa auridna haudohu ngaten waskina bikaksihi ghaira khazaya wala naudimin wala syakin wala mubaddilin wala fatinin wala maftunin amin ya rabbal alamin Allahumma duh Gusti Allah ij'al mugi ndadosaken panjenengan fadho ila sholawatika ing piro-piro keutamaane sholawat panjenengan. Maksudnya sholawat iku nggih rahmat takzimi panjenengan. Wa nawamiya barokatika lan piro-piro mundake berkah panjenengan. Wa syaraifa zakawatika lan piro-piro mulyane oleh bersihaken tuan. Lan piro-piro mulyane oleh bersihaken tuan wa ra'fataka lan welas tuan wa rahmataka lan welas tuan wa tahiyyataka lan rubo panjenengan rubo tuan rubo niku penghormatan katur dateng sinten keutamaanipun sholawat mundak-mundakipun berkah kemuliaanipun anggenipun Gusti Allah bersihaken lajeng kawelasanipun Gusti Allah lan rerubaning Gusti Allah katur dateng sinten ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sayyidil mursalina kang dadi gustine utusan kabeh wa imamil muttaqin padha kalih dhuwure maknane khatimin nabiyyin nggih sami wa rasuli rabbil alamin maklum poga qaidil khairi apa nak ngono to qaidil khairi kang nuntun kebagusan wa fatihil birri lan kang buka kebagusan ali mondok yang Mekah ya langsung diwaca ngeten tok nggih to mboten dimaknani enek maknane yang Jawa ngeten iki wa nabi rahmati lan wa nabi rahmati lan nabi kang dadi sebabe tumurunipun rahmat lan nabi kang dadi sebabipun tumurunipun rahmat wa sayyidil ummati lan gustine umat Allahumma duh Gusti Allah ib'ashu mugi nekaaken panjenengan maqaman sik kurang maf'ul ib'ashu mugi nekaaken panjenengan ing sinten gune sapa sinten Kanjeng Nabi maqaman ing maqaman ing derajat mahmud dan kang den puji tuzlifu kang marekaken panjenengan bihi kelawan maqamam mahmudah tuzlifu kang marekaken panjenengan bihi kelawan maqamam mahmuda kurbahu ing pareke Kanjeng Nabi wa tukiru lan ngantengaken panjenengan wa tukiru lan ngantengaken panjenengan bihi kelawan Kanjeng Nabi ainahu ing netrone Kanjeng Nabi
yaghbituhu yaghbituhu utawa yughbituhu nggih kena yaghbituhu utawa yughbituhu kang kepengin ing Kanjeng Nabi yughbituhu kang kepengin aghbata yughbituhu kang kepengin ing Kanjeng Nabi sapa sing kepengin sapa al awalun pira-pira wong awal kabeh wal akhiruna lan wong akhir kabeh wong-wong awal nggih termasuk nabi-nabi yang terdahulu umat-umatnya nabi yang terdahulu kabeh lak ngarep-ngarep kepengin dadi umate Kanjeng Nabi krana saking mulyane umate Kanjeng Nabi saking mulyane Kanjeng Nabi kemudian lumeber dateng umate sampai malaikat Jibril kepengin kok dadi umate Kanjeng Nabi mergo kathah keringanan kathah kawelasan sing diparingne kagem umate Kanjeng Nabi. Allahumma ba'ashu maqamam mahmuda pun diteruse Allahumma a'tihi Allahumma duh Gusti Allah a'tihi mugi paring panjenengan ing Kanjeng Nabi paring nopo al-fadla ing kanugrahan wal fadilata lan keutamaan wasyarafa lan kemuliaan wal wasilata lan derajat wasilah wad darajata lan derajat ar-rafi'ata kang luhur wal manzilata lan panggonan wal manzilata lan panggonan garis miring derajat niku ngiyen maksude manzilah itu asyamikhata kang luhur al munifata kang ngungguli wis pokoke sing apik-apik kabeh iki muga-muga diaturne tengene Kanjeng Nabi Muhammad. Lah niku mbalike nggih tengene awake dhewe mangkane ndonga selawat niku ndonga ampuh mila panjenengan meneke panjenengan mengke upama disuwuni kalih tiyang cakdin nyuwun tulung sampean suwuk banyu ki muga-muga ndadekaken anak diparingi waras wacake selawat ae sing indah-indah ngeten iki wis ampuh temenan. Allahumma a'ti sayyidina Allahumma a'ti sayyidana nggih ta Allahumma duh Gusti Allah a'ti mugi paring panjenengan dateng sinten maf'ule pundi sayyidana ya ta iku di kasroh ya nggih to mestine kan sayyidana kan sayyidana ing Gusti kita Muhammadan rupane Kanjeng Nabi Muhammad rasulahu ing maksude rasulahu iki ing ai mas'alatahu ai panyuwunan ya ai su'alahu rasulahu ing panyuwune Kanjeng Nabi ya Allah panjenengan paringaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad napa-napa sing disuwun Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi nyuwun napa tengene Allah ummati marhumah Gusti umat kula mugi panjenengan paringi kawelasan niku umate Kanjeng Nabi disuwunaken kalih Kanjeng Nabi dhateng Allah supaya umate Kanjeng Nabi niku mlebu swarga supaya umate Kanjeng Nabi niku diparingi kawelasan kalih Gusti Allah jenengan paringi keringanan Gusti niku programe Nabi niku kabeh umat niku dilebetaken swargane Gusti Allah nah niku lho mila aja sok ngelok-ngelokke umate Kanjeng Nabi Muhammad aja sok ngelok-ngelokke aja sok ngafir-ngafirke umate Kanjeng Nabi Muhammad aja sok ngarani mlebu neraka umate Kanjeng Nabi Muhammad ora cocok karo programe Nabi wong programe Nabi Muhammad iku umate kabeh niki dipanjingaken swarga lak ngoten to lha iki kok malah ngaran-ngarani neraka kok malah ngaran-ngarani umat iki kafir wah neraka iku aja sampai kaya ngono iku gak cocok karo programe Nabi nek ngono iku berarti mila Allahumma a'ti sayyidana Muhammad dan rasulahu ing panyuwunane Nabi wa ballighu lan mugi nekaaken panjenengan ing Kanjeng Nabi wa ballighu lan mugi nekaaken panjenengan ing Kanjeng Nabi
makmulahu ing panyuwunane napa ing harapane Kanjeng Nabi, ing napa-napa sing diangen-angen Kanjeng Nabi, tegesipun harapan. Makmulahu ing harapane Kanjeng Nabi. Apa harapan Kanjeng Nabi? Ya tadi semua umatnya Nabi dikasih oleh Allah, masuk surganya Allah. Iku harapannya Nabi. Lah kita memohon kepada Allah, ya Allah, panjenengan paringi napa-napa sing dipun haramkan Kanjeng Nabi niku berhasil. Waj'alhu lan mugi ndadosaken panjenengan ing Kanjeng Nabi awwala syafi'in ing kawitane wong kang paring syafaat wa awwalu. Lah iki dudu awalu wa awwala gandengane awwala syafi'in mau. Wa awwala musyafa'in lan kawitane kang den trima syafaate. Allahumma duh Gusti Allah azim mugi ngegungaken panjenengan burhanahu ing dalile Kanjeng Nabi. Wasakil lan mugi ngebotaken panjenengan mizanahu ing timbangane Kanjeng Nabi. Wa ablij lan mugi mertelaaken panjenengan hujjatahu ing hujjahe Kanjeng Nabi. Warfa lan mugi ngluhuraken panjenengan fi a'lal muqarrabin ing dalem luweh luhur-luhure wong kang padha parek kabeh. Darajatahu ngluhuraken darajatahu ing derajate Kanjeng Nabi. Allahumma ya Allah uhsurna mugi ngumpulaken panjenengan ing kita sedaya termasuk sedaya kanca-kanca sing ngaji menika fi zumratihi ing dalem golongane Kanjeng Nabi Muhammad. Waja'alna lan mugi ndadosaken panjenengan ing kita sedaya termasuk sedaya sing ngaji kabeh sing gak nyang barang min ahli syafaatihi saking ahli syafaate Kanjeng Nabi, tegese oleh syafaate Kanjeng Nabi. Wa ahyina lan mugi nguripaken panjenengan ing kita, lan mugi nguripaken panjenengan ing kita. Kita niki kita sedaya niki kula panjenengan sing nglumpuk teng mriki lan sing teng pundi mawon nderekaken ngaji diuripaken ala sunnatihi ing atase netepi tindak lampahe Kanjeng Nabi. Wa tawaffana lan mugi napa jenenge niku matekaken apa ya? Mewafatkan piye ya bahasa Jawane niku. Wa tawaffana lan mugi masuk apa? Mungkasi. Wis manut riyo wae. Wa tawaffana lan mugi mungkasi. Mungkasi urip maksude. Wa tawaffana lan mugi mungkasi. Mungkasi maksude ya dipateni, maksude dipundhut, dipatekke kalih Gusti Allah. Wis manut riwarian saya. Wa tawaffana lan mugi mungkasi panjenengan ing kita. Maksudnya mati niku besok ang akhir hayat kita niku wis kita sedaya mawon niki ala millatihi netepi ing atase agamane Kanjeng Nabi. Ala millatihi netepi ing atase agamane Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kita meninggal dalam keadaan netepi napa agamane Kanjeng Nabi. Wa auridna lan mugi nekaaken tuan ing kita sedaya haudhu ing telagane Kanjeng Nabi. Muga-muga kita dipun tekaaken dhateng telagane Kanjeng Nabi, lajeng kalian Kanjeng Nabi dipun inumi saking telaganipun Kanjeng Nabi Telaga Kausar. Waskina lan mugi nginumi panjenengan ing kita. Waskina lan mugi nginumi panjenengan ing kita bika sihi kelawan gelase Kanjeng Nabi. Waira khozaya kang ora pira-pira ngene, waira khozaya kang ora pira-pira wong kang susah. Waira khozaya kang ora pira-pira wong kang susah. Wala nadimin khale ya ora usah hal, ora usah kang baleni neh ghaira khazaya khale. Ngoten khale ora pira-pira wong kang susah. Ghaira khazaya
hale ora pira-pira wong kang susah, wala nadimina lan hale ora pira-pira wong kang getun, wala syakina lan ora pira-pira wong kang mamang, wala mubaddilina lan ora pira-pira wong kang digenteni kabeh, wong kang genteni kabeh, wala mubaddilina lan pira-pira lan ora pira-pira wong kang genteni kabeh, wala mubaddilina lan ora pira-pira wong kang genteni kabeh, wala fatina lan ora pira-pira kang mitnah kabeh, wala maftunina lan ora pira-pira wong kang den fitnah kabeh. Amin. Ai istajib doaana. Amin. Niku maknane muga-muga Gusti Allah nyembadani dateng donga kita sedaya ya Rabbal alamin. Hu pangeran kang mengerani alam kabeh. Ya Rabbal alamin. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Amin ya Allah Rabbul alamin. Nek ya Allah enek ya Allah berarti ya Allahu Rabbul alamin. Nek gak enek ya Allah berarti ya Rabbal alamin. Ngono apa gak? Merami. Nek cara enek ya Allah berarti ya Allah Rabb. Nah, ya dah. Ya Allahu munada. Ya Allahu sing diundang Gusti Allah, munadane mufrad ya Allahu. Nah, berarti ya Allahu Rabbul alamin. Nek enek ya Allah. Tapi nek gak enek berarti ya Rabbal alamin. Wis titik. Ku selawate panjang indah. Kala dawuh diterang niki. Kala dawuh sapa Al Imam Al Ghazali. Imam Al Ghazali fil Ihya'i ing dalam kitab Ihya'i Ulumiddin. Ba'da zikris sholataini ing dalam sakwuse nutur sholawat loro. Sholawat loro as-sabiqataini kang dingin karone. Endi sholawate sing loro sing dhisik iku? Lah niki Allahumma ja'al fadhaila sholawatika niku kalih sing dhuwure Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad hatta la yabqa minas sholati syai'un. Dua sholawat yang barusan disebutkan di atas. Wa in aroda lan lamun ngarepaken sapa wong, wa in aroda lan lamun ngarepaken sapa wong ayazida ing yen to nambahi sapa wong ata mongko nekani sapa wong bis sholati kelawan maca sholawat al maksurati kang den nukil, al maksurati kang den nukil, kang den ajaraken saking Kanjeng Nabi, al maksurati kang den nukil saking Kanjeng Nabi. Wa dzakara lan nutur wa dzakara lan nutur sapa Al Imam Al Ghazali hadhihi sholata ing iki sholawat yang barusan dibaca panjang itu tadi. Wakhtiyaruhu utawi oleh wakhtiyaruhu iyaha yadul ala anha. Wakhtiyaruhu utawi oleh milih Imam Ghazali radhiyallahu anhu iyaha ing hadhihi sholah. Hadi Imam Ghazali termasuk ingkang memilih dateng sholawat sing nembe kita waos niku iyaha ing hadhihi sholata, iyaha ing hadhihi sholah ing sholawat sing nembe diwaca niku iku yadulu nuduhaken apa ikhtiar anggenipun Imam Ghazali milih kepada sholawat niki bahwasanya ala anaha ing atase temen setuhune iki sholawat. Hadhihi sholah rujuke teng mriku ala anaha ing atase temen setuhune hadhihi sholah iku min afdoli kaifiyatis sholati setengah saking luweh utamane carane maca sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aktsariha lan luweh akeh-akehe as-sholat ala Nabi apane sawaban ganjarane. Apane sawaban ganjarane. Jadi Imam Ghazali termasuk ingkang memilih
sholawat menika, sholawat sing nembe dipun waos niku termasuk sholawat yang dipilih oleh Imam Ghazali. Berarti itu menunjukkan bahwasanya sholawat niku termasuk luwih utama-utamane cara untuk membaca sholawat dhateng Kanjeng Nabi lan luwih akeh-akeh ganjaran. Monggo saged dipun amalaken sholawat niku wau sing panjang. Allahumma ja'al fadhaila sholawatika, ditulis neh utawa iki disimpen goleke maca ya langsung kitabe dibuka diwaca ngoten saged. Ditulis neh teng kertas terus setiap badhe salat, setiap waktu napa longgar dibaca niki. Allahumma ja'al fadhaila sholawatika wa nawamiya barakatika sak teruse. Kala dawuh sapa Al-Hafiz Al-Iraqi. Kala dawuh sapa Al-Hafiz Al-Iraqi tiyang ingkang apal hadis, tiyang ingkang ahli apal hadis. Al-Hafiz niku Al-Iraqi fi takhriji ahadisil ihya'i, ing dalem ngetokaken pira-pira hadis kang ana ing dalem kitab Ihya. Fi takhriji ahadisil ihya'i, ing dalem ngetokaken pira-pira hadis kang ana ing dalem kitab Ihya. Hadisu Allahumma ja'al fadhaila sholawatika, utawi hadis sing nerangaken Allahumma ja'al fadhaila sholawatika sak teruse iku akhrajahu, ngetokaken ngetokaken ing al hadis yang menjelaskan tentang sholawat, teks sholawat Allahumma ja'al fadhaila sholawatika niku sing riwayatne niki akhrajahu Ibnu Abi Asim. Akhrajahu ngetokaken ing hadal hadis, ing hadisu Allahumma ja'al fadhaila sholawatik sak teruse sapa Ibnu Abi Asim, Imam Ibnu Abi Asim fi kitabis sholati, ing dalem kitab kang jelasaken maca sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Min hadisi Ibni Mas'ud, saking hadise Ibnu Mas'ud. Lho jelas to, riwayate jelas, sholawate enten napa jenenge riwayate rawi-rawi nggih jelas. Mila saged dipun amalaken monggo. Allahumma sholli ala Muhammadin. Lagi enek sholawat malih pun diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sholatan takunu laka ridhaan wa li haqqihi adaan wa a'tihil wasilata wa ba'ashul maqamal mahmud alladhi wa'adtahu wajzihi anna ma huwa ahluhu wajzihi afdhala ma jazaita nabiyan jazaita wajzihi afdhala ma jazaita nabiyan an ummatihi wa sholli alaihi wa ala jami'i ikhwanihi minan nabiyyina wassolihin ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sholatan kelawan sholawat takunu kang ono apa sholawat laka kedue panjenengan iku ridho an dadi ridho wali hakihi lan kedue hake Kanjeng Nabi Muhammad adaan iku adaan iku kang nekaaken adaan iku kang nekaaken wa atihi lan mugi paring ing Kanjeng Nabi Muhammad wa atihi lan mugi panjenengan paring ing Kanjeng Nabi Muhammad ngaten lho wa atihi lan mugi panjenengan paring ing Kanjeng Nabi Muhammad al wasilata ing derajat wa ba'ashu lan mugi ngaturaken panjenengan ing Kanjeng Nabi al maqama ing makom al mahmuda kang den puji alladzi kang wa'attahu kang sampun janji panjenengan ing alladzi wajzihi lan mugi males panjenengan ing Kanjeng Nabi anna saking kita ma ing barang-barang
huwa kang utawi Kanjeng Nabi iku ahluhu ahline maniku isine nggih balesan-balesan ingkang indah ingkang kaaturaken dhateng Kanjeng Nabi. Dan memang Kanjeng Nabi niku adalah sosok seseorang ingkang pantas menerima balesan ingkang indah menika. Wajzihi lan mugi males panjenengan ing Kanjeng Nabi afdolama anggenipun bales afdolama kelawan luweh utama-utamane barang jazaita kang males panjenengan nabiyan ing Kanjeng Nabi an ummatihi saking umate Kanjeng Nabi. Washolli lan mugi paring rahmat ta'zim alaihi ing atase Kanjeng Nabi wa ala jami'i ikhwanihi lan ing atase sekabehane pira-pira sedulure Kanjeng Nabi, pira-pira kancane Kanjeng Nabi minan nabiyin saking pira-pira nabi wassolihin lan pira-pira wong kang salih ya arhamar rahimin zat kang luweh welas-welase kang welas asih zat kang luweh welas-welase kang welas asih. Titik. Sholawat niki dipun jelasaken zakara nutur hadhihi sholata ing iki sholawat. Sinten ingkang nutur? Sinten Al Imam Al Ghazali, Imam Ghazali fil Ihya'i ing dalam kitab Ihya. Dalam kitab Ihya Imam Ghazali menyebutkan sholawat menika wa rohibalan demen sapa Imam Ghazali fi qiraatiha ing dalem maca sholawat niki wau. Sholawat niki lho hadhihi sholah. Nek cara marjae tenggene hadhihi sholat. Ping pira lek maca sab'a marratin kelawan pitu pira-pira ambalan. Kapan lek maca yaumal Jumat ing dalem dina Jumat. Imam Ghazali dalam kitab Ihya menyebutkan ngakoni nek Imam Ghazali niku seneng kalih maca sholawat niku lho. Imam Ghazali niku demen membaca sholawat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sholatan takunu laka ridhoan wali haqqihi adaan. Mila nek kepengin derek tindak lampah Imam Ghazali Hujjatul Islam terok kita seneng kalih Imam Ghazali karena sing disenengi Imam Ghazali niku adalah membaca sholawat niki ping pinten ping 7 setiap dina Jumat. Monggo nderekaken, monggo sareng maca nek pas dina Jumat niku. Lha niku lho santri duwe cekelan wiridan kaya ngeten iki sing jelas. Wanukila mila insyaallah menawi dipun amalaken badhe kaparingan keberkahan. Lha niku dadi santri kudu duwe cekelane napa nggih zikir wiridan niki wiridane napa sholawat niku jopone santri jimate santri sholawat. Wa nukilalan den nukil an ba'dihim saking sebagiane ulama annaman lagi nek crita neh yang dinukil dari sebagian ulama menjelaskan fadilah keutamaannya membaca sholawat niku. Anaman teman setuhune wong kolaha kang ngucap ing hadhihi sholat fi sab'i jumain ing dalem 7 pira-pira Jumat fi kulli Jumatin iku ing dalem saben-saben Jumat fi kulli Jumatin iku ing dalem saben-saben Jumat sab'u marratin utawi 7 pira-pira ambalan. Wajabat mongko wajib lahu keduwe man apa syafaatuhu syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan bahwasanya barang siapa yang membaca sholawat niku sing nembe kita waca bareng ping pira nek maca ping 7 nggih fi kulli Jumatin sab'u maratin saben-saben Jumate membaca 7 kali. Berapa Jumat? 7 Jumat. Jadi 7 Jumat terus saben-saben Jumate niku maca sholawat niki 7 kali. Pitung Jumat
pitung jemuah ya. Maca sholawat niki selama pitung jemuah. Lah saben-saben sak dina Jumat niku maca sholawat niki ping 7, maka dikatakan wajabat lahu syafaati. Tetap bagi dia itu syafaat Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Enek sholawat malih monggo diwaos bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa asharihi wa ansarihi wa asya'ihi wa muhibbihi wa ummatihi wa alaina ma'hum ajmain ya arhamar rahimin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi, maklum ya, wa azwajihi, maklum, wa dzurriyyatihi, apa? Dzurriyyah Nabi, wa ahli baitihi, ahli baiti Nabi, wa asharihi. Lah iki sing napa rada diperhatikan, wa asharihi. Lan pira-pira nek makna tulisannya teng mriki musaharah, maksudnya maratuwa. Wa asharihi lan pira-pira maratuwane Kanjeng Nabi. Nek tambane ta. Gung tahu to iki. Diwacane kok gung tahu. Katur sholawat salam kagem keluarga sahabat ahli bait lan maratuwa. Maratuwane Kanjeng Nabi nggih kathah to. Wa asharihi lan pira-pira musaharahe utawa maratuwane Kanjeng Nabi. Wa ansorihi lan pira-pira kang nulungi Kanjeng Nabi. Wa asya'ihi lan pira-pira kang napa? Pira-pira bolo, pira-pira teman, pira-pira bolone Kanjeng Nabi. Ngoten lho. Wa asya'ihi lan pira-pira bolone Kanjeng Nabi. Wa muhibbihi lan pira-pira wong kang demen Kanjeng Nabi. Wa ummatihi wa alaina lan muga tetep ing atase kita kabeh niki sing dugi teng mriki utawi sing boten, sing teka kalih sing gak nyang wis kabeh didongake ma'ahum sartane nggo malih ngenteng kene wong gak teka ae panggah didongake kok mboten ngoten ya panggah beda. Dadi wong berjuang sing ngadeg karo sing lungguh ya panggah menang sing ngadeg to. Panggah luwih utama sing teka to nggih to. Ma'ahum wa alaina ma'ahum sartane sinten alihi wa ila alihi keluargane Kanjeng Nabi lakhiri sak terus iku. Ma'ahum wa alaina lan muga ing tetep ing atase kita ma'ahum sartane sinten alihi keluargane Kanjeng Nabi sak terus lakhiri iku ajmaina khalis sekabehane ya arhamar rahimin. Sami kalih nginggil wau. Dijelasne zakaro nutur sapa Imam Qodiyat. Hadhihi sholata iki faile Imam Qodiyat. Zakaro nutur sapa Imam Qodiyat. Hadhihi sholata ing iki sholawat fis syifai ing dalam kitab Asy-Syifa. Lho, enak kitabe Anil Hasanil Basri saking Imam Hasan Al Basri. Wah, Imam Hasan Basri niku akabirut tabiin, penggedene para tabiin. Jalur sufi termasuk niki dari Hasan Al Basri. Wa annahu lan temen setuhune Hasan Al Basri iku kana ana sapa Hasan Al Basri iku yakulu ngucap sapa Hasan Al Basri man aroda ayyashroba bil kaksi man utawi sapane wong iku aroda ngarepaken sapa man ayyashroba ing yen to nginum sapa man bil kaksi kelawan gelas bil kaksi kelawan gelas al aufa bil kaksi kelawan gelas al aufa kang luwih sampurna min haudil Mustafa saking telagane Kanjeng Nabi kang den selir al Mustafa sallallahu alaihi wasallam fal yakul mongko becik ngucapo sapa sira ha ing apa
hadhis shalah, ha ing iki sholawat. Hasan Al-Basri dawuh, barang siapa yang menginginkan nanti di surga minum dengan gelas sing luwih sempurna. Jadi cara ngombe iku kan napa jenenge niku? Gelasnya kan macam-macam. Sampeyan ngombe yang galone gelasnya macam-macam to. Lek sapa wonge sing pengin ngombe gelas sing luwih sempurna, luwih dhisik nggih ta, luwih dhisik, luwih sempurna, maka bacalah sholawat niki. Lek kepengin ngombe wonten telaganipun Kanjeng Nabi dengan gelas ingkang luwih sempurna, falyakulha, maca sholawat niku. Dawuh Hasan Al-Basri. Titik. Baca bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa sallim adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika wa midada kalimatik. Nah, diapale penak iki dungane selawat niki, soalé cendhek lek dawa-dawa ya ditulis terus diamal diwaca nek kulino biasane apal dhewe. Tapi lek sing cendhek-cendheke cepet apalane niku. Wis naqala nukil dijelaske. Dimaknani pora iki wa adada khalqika sing napa jenenge niku dereng maklum mawon. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa sallim. Maklum kan? Adada khalqika. Lah iki adada khalqika kelawan wilangane makhluk panjenengan. Wah, ya niku. Wilangane makhluke Gusti Allah ki pira? Sapa sing iso ngitung wilangane makhluke Gusti Allah? Akeh pol. Nah, maka sholawat salam katur Kanjeng Nabi Muhammad kados dene napa? Wilangane makhluk panjenengan. Seperti halnya jumlah makhluk panjenengan, jumlah ciptaan panjenengan. Jadi kula maca sholawat kaya jumlahe makhluk jenengan Gusti. Wah, ampuh to. Kula maca sholawat kaya jumlahe makhluk jenengan. Waridho nafsika lan ridhone zat panjenengan. Iku agung sangat. Waridho nafsika lan ridhone zat panjenengan, wazinata arsyika lan timbangane aras panjenengan. Wa midada kalimatika lan mangsine pira-pira kalimat panjenengan. Wis naqala asy-syaikhu anil hafidz as-sakhawi saking al-hafidz as-sakhawi anil majdi saking Imam Majiduddin al-Fairuzayati an ba'dihim al-Fairuzayati kang bangsa al-Fairuzayati an ba'dihim saking sebagiane ulama dipun critakaken bahwasanya lau khalafa lamun sumpah sapa insanun menungso ayu sholliya ing yen to maca selawat sapa insan afdhalas sholati kelawan luweh utamane selawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakulu ngucap sapa insan yakulu mongko ngucap sapa insan hadhihi sholata ing iki bacaan sholawat. Dikatakan oleh sebagian ulama barang siapa yang menginginkan atau orang itu bersumpah mau membaca sholawat yang lebih utama maka bacalah niki hadhihi sholah sing kaya diwaca nginggil wau. Kala dawuh sapa Syekh Anil Hafidz iku lho sop kala dawuh sapa Syekh wa ma la ilaihi syekhuna kala dawuh sapa Syekh mala condong ilaihi maring ucapane sebagian ulama ilaihi maring ucapane sebagiane ulama maring kaula ba'dhim
sapa sing condong sapa saikhuna guru kita wadzahiru utawi kang jelase utawi kejelasane ngoten wadzahiru utawi kejelasane anal qaila temen setuhune wong kang maca huwa ya wong kang maca iku al-hafidz asy-Syakhawi Imam al-Hafidz asy-Syakhawi wa syaikhuhu lan gurune Imam al-Hafidz asy-Syakhawi al-Imamul Hafidz Ibnu Hajar al-Asqalani rupane al-Imam al-Hafidz Ibnu Hajar al-Asqalani intaha wus tutuk apa keteranganipun Syekh Anil Hafidz asy-Syakhawi niku. Naqala Syekh Anil Hafidz asy-Syakhawi keterangan nginggil niki waqala lan dawuh sapa Syurahud Dalail pira-pira kang nyarai kitab dalail hadhil alfazu tawi iki pira-pira lafaz fi hadhihi sholati ing dalem iki sholawat iku makhuzatun den alap min hadisi tasbihi ummil mukminin saking hadise tasbihi ummil mukminin Juwairiyah bintil Harsi rupane Siti Juwairiyah bintil Hars radhiyallahu taala anha fi sahihi Muslimin ing dalam kitab Sahih Muslim lho jelas kabeh makanya diamalkan monggo sae niki qala dawuh niki lho apa qala laha apa qala laha dawuh qala laha sak teruse Kola dawuh Kanjeng Nabi Kola dawuh Kanjeng Nabi apa sing dipun riwayataken niki apa sing dipun riwayataken apa dawuh kola laha sallallahu alaihi wasallam kola dawuh Kanjeng Nabi laha maring Sayyidah sinten Juwairiyah sallallahu alaihi wasallam wa qad kharaja kali teman-teman miyos sapa Kanjeng Nabi min indina saking sandinge min indina saking ngarsane sinten Juwairiyah min indiha kona toh min indiha saking ngarsane Juwairiyah bukrotan ing dalam wektu esuk khina sholat ing dalam nalikane sholat sapa Kanjeng Nabi as-subha ing subuh khina sholat maksudnya ing dalam nalikane sampun sholat as-subha ing sholat subuh wahya utawi Juwairiyah khina sholat ing dalam nalikane nggih niku sholat as-subha ing sholat subuh wahya Kanjeng Nabi niku fa'ile khina sholat ing dalam nalikane sholat sapa Kanjeng Nabi as-subha ing sholat subuh wahya utawi Juwairiyah maksudnya wis bar sholat niku wahya utawi Juwairiyah ikutu sabihu maca tasbih sapa Juwairiyah kemudian sumaroja'a nuli bali sapa Kanjeng Nabi wahya khale utawi Juwairiyah iku jalisatun wong kang pinarak ba'daan adha ing dalem sause yen to manjing wektu duha faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi laha maring Sayyidah Juwairiyah mazilti ora leren-leren sira alal khali ing atase iki tingkah allati kang faroktuki kang misah sapa ingsun ing sira alaiha ing atase tingkah qolat matur sapa Juwairiyah naam inggih Kanjeng Nabi. Jadi ceritanipun naminipun garwanipun Kanjeng Nabi Sayyidah Juwairiyah Ummul Mukminin nggih Sayyidah Juwairiyah niku wekdal Kanjeng Nabi nyepeng dhateng dalemipun Sayyidah Juwairiyah Kanjeng Nabi wekdal injing badha subuh sampun miyos saking dalem medal saking dalem nggih tindak lah sedangkan pada waktu niku Sayyidah Juwairiyah ketika ditinggal Kanjeng Nabi medal Sayyidah Juwairiyah teng dalem niku tasik napa wiridan maca tasbih niku subhanallah wiridan so wilek wiridan
Nah, sampai manjing waktu duha. Kan suwi toh. Bar subuh sampai manjing waktu duha kan suwi lumayan. Kira-kira yo meh sak jam setengah ya. Sak jam setengah semeh 2 jam. Ngaten niku suwi. Nah, ketika Kanjeng Nabi kondur mirsani Sayyidah Juwariyah kok jek wiridan lho. Sampean kok jek wiridan, sampean kok jek zikir. Mulai aku tinggal mau sampai aku balik iki lho, sampean kok jek wiridan. Naam nggih Kanjeng Nabi. Ini lho tak warai carane wiridan gampang. Tak warai carane wiridan ringkes tapi ganjarane koyok wiridan akeh. Gampangane ngono. Lah iki sing marai Kanjeng Nabi. Sampeyan gelem tak warai wiridan, tak warai zikir, jane nek maca iku ping pisan tapi koyok maca akeh ganjarane. Ya, akhirnya terus tenan. Diwarai kalih Kanjeng Nabi. Kola dawuh Kanjeng Nabi, lakot kultu. Yekti teman-teman ngucap ingsun ba'daki ing dalam sakwuse sira, ba'daki ing dalam sakwuse sira arba'a kalimatin, nggih, arba'a kalimatin ing papat piro-piro kalimat salah samarotin kelawan telung ambalan. Nah, nek maca ki cuma ping 3 jane nggih to. Lek maca ki cuma ping 3. Aku ki duwe wiridan Juwairiyah. Lek upama ki tak waca ping 3 ngono wis apa jenenge ngimbangi. Nah, aku ki duwe wiridan zikir, lek upama zikir iki tak waca ping 3, sing zikir kuwi kabeh 4 ya, zikirku ki kabeh 4, kok upama tak waca ping 3 tok iki iso ngimbangi dengan zikirmu sing suwene kaya ngono iku mau. Jadi upama diwaca kalih Kanjeng Nabi zikir sing jumlahe 4 niku ping 3 ngoten niku wis ngimbangi dateng apa yang diperbuat oleh Sayyidah Juwariyah sing wiridan zikir terus mulai bar subuh sampai manjing duha. Nah niki kena diterokne kalih awake dhewe. Lek maca cuma ping 3, oh tapi iso ngimbangi dateng zikiripun Sayyidah Juwairiyah sing mulai bar subuh sampai waktu duha. Lawu zinat. Nah niki lawu zinat lamun den timbang apa arba'u kalimat yo sing diwaca ping 3. Lawu zinat lamun den timbang apa arba'u kalimat ping 3 niku nek maca bima kelawan barang kulti kang ngucap sapa sira ing mak munzul yaumi ing dalem kawitane dina lauzanat hunna mongko yekti ngungkuli timbangane mongko yekti ngungkuli timbangane arba'u kalimat ing makulta. Nah, mongko yekti ngungkuli timbangane arba'u kalimat ing makulta. Nah, jadi cara gampang ini lho Juwairiyah. Enek wiridan iki lek upama iki tak waca ping 3 ngono wae. Tak waca ping 3 enek wiridan iki jumlahe 4 zikir 4 sing diwaca ping 3 nggih. Kayak upama iku ditimbang dengan apa yang kamu ucapkan mulai dari bar subuh sampai iki waktu duha, mongko yekti ngungkuli 4 kalimat 4 zikir sing dibaca kalih Kanjeng Nabi ping 3. Nah ini kena dipun pelajari, kena dipun terokne kangge awake dhewe. Nah napa niku zikire? Subhanallah wa bihamdihi adada khalqih. Nah niku lho siji. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridho nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatih. Nah iki 4 kalimat. Jadi duduk 4 zikir iki duduk 4 kalimat. 4 kalimat sing napa jenenge diwaca ping 3 niku ngimbangi dateng zikiripun Sayyidah Juwairiyah sing mulai bar subuh sampai waktu duha gak mandek. Napa rupane subhanallahi
wa bihamdihi adada khalqihi padha kalih nginggil wau maknane wa ridho nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatih wa rawahu lan ngriwayataken ing hadzal hadis aidon halimalih wis diwaca subhanallah wa bihamdih monggo diwaca ping 3 niki ngimbangi dateng wiridane Sayyidah Juwairiyah mulai isuk sampai waktu duha. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatih. 4 kalimat sing dikarepke niku adada khalqihi ridha nafsihi zinata arsyihi midada kalimatih. Oh niku wis ngimbangi punan maca niki pun ngimbangi dateng zikiripun Sayyidah Juwairiyah sing mulai bar subuh sampai waktu duha. Jadi kaya-kaya wis akeh banget iki senajan to diwaca ping 3. Warawahu aidon ashabus sunani pira-pira wong kang duweni kitab as-sunan. Kala dawuh sapa Asy-Syaikh Sunan iki kitab sunan kan macam to. Sunan Abi Dawud, Sunan Ibnu Majah, macam-macam iku pundi wau sapa ashabus sunani kala dawuh sapa Asy-Syaikh wa bihadza lan kelawan iki hadzal hadis qawwa nguwataken qawwa wawune dipun tasdid qawwa nguwataken sapa ba'dhum sebagiane ulama al-qaula ing ucapan bitadhu ofis sawabi kelawan nikelaken ganjaran wa ta'addudihi lan wewilangane as-saub sawab duduk saub wa ta'addudihi lan wewilangane as-sawab lil musolli kedue wong kang maca selawat. Nek upama iku subhanallah wa bihamdihi upama diganti maca selawat ngono ya kaya-kaya selawate akeh pol punan nggih to. Nah niku kan mergo sing diwaca tasbih kalih tahmid upama diganti selawat ngono boyo lha iki sami nggian berarti lil musolli kedue wong kang maca selawat biqadri zalikal adadi kelawan napa jenenge kira-kirane mengkono-mengkono wilangan bitadhifi kelawan tikelan bitadhifi kelawan tikelan ya mila cara maca selawat niku karo dhewe ditutup dengan adada khalqih lha ngoten saged mawon pamane maca shallallahu ala Muhammad nggih sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad wis ping pira ngoten sing dipun kersake umpamane ping 10 setelah hitungan ke-10 sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad adada khalqi wayah wis akeh pon niku nek maca selawat niku punan adada khalqi kaya hitungane makhluke Gusti Allah tambahine waridho nafsi wa zinata arsy wa midada kalimatih walah bingung nih malaikat niku punan malaikat nulis bingung niku saking akehe keapiane sing ditulis niku ya makane wiridan zikir niku lek enten ngilmune luweh mantep nek pas zikir iku terus kelingan ngeten iki wah iki zikir sing tak waca iki zikir ampuh ganjarane akeh mila aku kudu temenan lho malih ngoten iku wakilalan den ngendikaken yuk tabu den tulis lahu kedue wong kang maca selawat wakilalan den ngendikaken yuk tabu den tulis lahu kedue wong kang maca selawat apa zalika mengkono-mengkono biqadri zalikal adadi bitadhaif biduni tad'ifin kelawan tanpa nikel-nikelaken biduni tad'ifin kelawan tanpa nikel-nikelaken meskipun cuma 1 kali saja kalau membacanya kemudian ditambahin apa adada khalqih wa ridho nafsih wa zinata arsy wa midada kalimatih walah pun yuktabu lahu dzalika pun wayah talifulan beda-beda apa dalika mengkono-mengkono tikel-tikelane ganjaran
bihtilafil ahwali kelawan bedane pira-pira tingkah wal ashkhasi lan pira-pira napa jenenge saksiyah wal ashkhasi lan pira-pira wong ya beda sing maca nggih ta kantun tiyange dos pundi kantun tingkahe dos pundi lah nek sing maca niku tingkahe wong ahli maksiat atine kotor nggih ora sampai kathah-kathah dikelane ora sampai kathah-kathah kebaikan yang ditulis ya mungkin gawe nebus kesalahane dulu gawe nyepuro kesalahane dhek misalkan sing muni wali beda temenan nggih to kalih sing muni awake dhewe sing penggaweane maksiat lah nek wong sing penggaweane maksiat kok maca sholawat niku ya nanti sholawatnya untuk menebus dosa-dosanya berkah sholawatnya nanti dosane di ngapura kalih Gusti Allah. Nah, terus kalau terus membaca ya nanti ganjarannya dilipat gandakan terus niku wallazi qawahu wallazi utawi qaul qawahu kang nguwataken ing allazi sapa al imamu at-Talmasani Imam at-Talmasani al awwalu ali syarihi hadis Muslim al awwalu se wallazi qawahu iku al awwalu qaul kang awal ngaten iku al awalu qaul kang awal li sharihi hadisi muslimin krana kejelasane hadise Imam Muslim as-sabiqi kang wis dingin intaha wis tutup apa qaul apa keterangan iki wa raaitu lan ningali ingsun fi fatawi Ibni Hajar ing dalem kitab fatawine Imam Ibnu Hajar ma ing barang yu'ayyiduhu kang ngoyiti utawa kang nguwataken apa ma ing qaul awal yu'ayyiduhu kang nguwataken apa ma ing qaul awal yang mana ya yang dijelaskan dalam Sahih Muslim tadi qaulalah sallallahu alaihi wasallam waqad kharaja nginggil tadi seperti yang dijelaskan dalam cerita tadi cerita bahwasanya Sayyidah Juwairiyah niku zikir dangu mulai bar subuh sampai waktu duha mboten pedhot-pedhot. Kemudian Kanjeng Nabi kundur lho Juwairiyah kok cek wiridan terus diwarai wiridan kalih Kanjeng Nabi ngene lho nek upama wiridan diwaca ping 3 zikir diwaca ping 3 dengan 4 kalimat niki maka akan dilipat gandakan niku ngeluwihi dateng zikirmu tenan nek cara ditimbang iku apa zikire subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatih wis iku sampean waca ngoten wis ampuh niku tambahi maca selawat tambahi maca niki subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatih diapalne. Wallahu alam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu rabbuna ala nuril Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Allahumma sholli ala Muhammad